Hei,
Siap. Di. Wajah usaha. Celeng. Mana? Celeng. Don pijat. Sikile nyundeno. Baute dikencengi. Oh, gantine kalau kakake biasane. Enggak. Pesen Enggak. Ayo pesen kowe. Apa? Ayo kowe. Kowe golek sapa? Adek mau. Sapa? Sing semene. Mau adek, Mak. Teh mana adek, Mak? Mau adek, Mak. Ayo. Golek kowe. Servis. Servis. Jengkule lho kedus. Motor ae. Oh, segitu ya kakak ya. Gitu apa? Oh, segitu nang papan kene. Nyoro aku iki sing ngretong ngene kowe. Ayo maju kowe, 1 2 3 4 ayo. Kenalan ora, Dek? Jojona ora digugah kae. Iki sing ganggu salat sembahyang. Maksudem piye? Blang-blang masalah loro kowe. Apa sing loro? Aku ah. Kok giket ya? Ora apa-apa. Alah. Tenang lagi, Celeng, tenang. Sabar. Ngeprok ngene ora karek kerasa, Dal. Lah kudune piye? Ngeprok kene. Oh, ora segede iki. Ngamuk ah. Kowe ngamuk. Sama sama aku. Sama. Cakep. Hei, Loh, Mas. iki ketoprak. Lah kene. Umum ngeprok iki sandiwara. Kudune piye? Ngeprok kok. Iki ora umum. Ngeprok dak ngene. Lah, yo, Cok. Aku mau piye? Kowe apa duwe? Piye? Nyontoni. Nyontoni sing Kacamu apik. gitu lho, kacamu ngene. Banter ngene lho. Tunggu to ora? Kok bener musuh. Masa keprok. Perlu ngeprok ya. Lah apa? Kacane mau prak. Nyontoni Iki aku. ngono kacane lho. Nyontoni ya. Nyontoni musuh iki lho. Lah, Kancane. ya aku maksud Iki lho. Nyontoni. Iki kanca. Aja dengone. Kanca ya. Lah iki ora krasa geprek pecah. Kudune rada bengkok. Lagi kadang tenan iki. Pas ora mangkat dadi. Ya terus ora makan. Besok izin deh. Be. Gajul sing tei.
dhisik. Lah kok penak arek siji loro telu. Lah aku sepatang mati awak. Lah iya lah piye ra beres iki ya. Kacau. Ayo, kerja mantuk kowe harus tinggal ya. Hei, Maju wae. Harus ono. Kancaku benakno balunge. iya. Wis pas balik. Bonus. Wis dadi ta urung? Bocah. Urung sedih. Oh sedikit. Ayo, mati ki ora, Heh? Paten maju le papan kene. Dan kena tak ingake aja gawe ku minta kisro. Ora kadhe tempat. Ayo, ayo lipatmu. Apa sing banget? Manjilmu kabeh sewu. Hai. Ya, baik. Hei, iki balian apa iki? Malah cepetan kepala, Des. Males telepon. Golek urung ning guri ngono lho. Urung ketemu. Urung. Hei, iki malam ndi? No wasono. Ya, ya baik. Hei, iki ulo ta apa iki? Pak, ulo, Heh, ulo. ulo ra dhuwur. Iya, Ngisor. apa itu? Mama, ngisor iki punya. Ayo. Baik kalau. Hei, iki gasku. Ya, ya. Waduh. Barang yang tertukar iki. Ora ngono, Des. Hei, Berarti dilero wong lah. munyu lu. Wes, What? Hai. Lihat. Wong setiga pancet budange. Ayo ora cukup semene. Sama kon. Simpen. Aduh, wah, pencilaan.
Wah, Jumanggul. Lumayan telas. Waya krim. Hei, aku yang bisa. Ada sudut lah. Ini luar. Wes terjalo. La. Kaya libes metu golek pangan. Golek pangan. Jatuh. Aduh, sakit sekali. Iki aku ning kiwa. Lah. Wes golek pangan si senor. Kurang ajar lo sepijel. Jaduk. Wes tak blatok lolok. Tak bledel mecicil. Wah. Tak tumbal akal. Ana apa jane lu kono iki dembayu? Lu malah diparani. Kok blakeng. Kancamu jero di. Lomba lari. Kowe iki beto. Piye? Mripate ora ngerti. Kok mlayu. Ora wani-wani aku ora melu-melu. Aku iki kancanem kok. Ora kanca-kancanan. Kanca ngono kan. Dosa kowe ora kanca-kancanan. Dosa kowe. Dosa piye? Kancaku sembayang bareng. Kowe iki sembayang bareng malah bareng ora ono. Kowe iki mau adem ora? Kok kowe tukang ajan biasa ayo. Ajan.
Masa aku ketinggalan kowe. Apa? Mek. Datang. Ora wani aku. Ora. Yo. Wani iki. Selamat malam, wasik. Wah, ciloko. Tangan sih, tangan. Kowe kok rewel lho, Cul. Tangi. Waduh, wangel. Wah, aku ora iso ngadeg iki piye. Sirahku abot ngene. Syukur. Ayo, berusaha. Hei. Waduh, walah, abot ndase. Waduh. Bener jebule. Cul. Ana apa? Kowe ku lho, ora nyadar piye? Nyadar piye maksud endang-endang? Iku lho, lek bokongem nang ngarep. Hei, Bokongem nang ngarep liru. jabang bayi ya. Loh, bokongku malah ngarep iki. Lah. Wah, Ya ngono. wih gampang ini ya pas ya. Cek maju Kang, maju sithik lah. Hop. Mas Sam ra iso Mundur. mundur, gampang loh. Kowe jebule akal make ya, Cul. Bene nek ora. Alhamdulillah. Madhep. Lali. Bengi iki ditimbali gerobokan ya, Dek. Grabakan piye lek, Kang? Lho iki nang Desa Ndakara. Yo, Ndakara Kabupaten Grobogan lho, Jawa Tengah. Kecamatan Wirosari. Nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Kowe ora ora? Ya ora, mau ditanggap sedina wengi. Acarane apa iki? Acarane iku sunat. Wah,
karep dhewe iki ngono dadi nganten. Wah, dadi nganten. Kowe kok masunat iku karep piye? Aduh, gedeng aku. Sing dadi iki ora dadi iki wonge loro, Kang. Karo piye no? Biasane sing dadi wonge cebol, Mang. Layak dhuwure ngono kowe ndang kodho aku. Kowe dongakno wae muga-muga samawa. Ya ndang tok momongan ngono. Amin, Kang, amin. Wes ngono ae muga-muga ora udan neh. Udan ya ngene iki kritik-kritik wes rata iki semen dunia. Yo, Kang, wayahe, Kang. Ya ngono ndang. Jambung andang. Manggilane rupamu lho ambek bombu. Kang Titung, aduh, geping aku. Jali ambung karo pacare kok. Kang, Wahyu Manggol iki jarang-jarang timbali nang Ndakara ya, Kang. Iya, waduh Dek. Kok iso ora kok Dik, Kang? Loh, kok YouTube adek iki kok ngawur ae. YouTube ngono. Wahyu Manggol iki terkenal. Oh, asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Pimpinane Lek Mogol ngono. Nek nang piye Kang muncul? Gampang, langsung ae hubungi nomere Lek Mogol. Piro, Kang? Kowe gak ero? Gak. Oh, dungono ta wacane, moga-moga sok tanggane. Nyepem, Mbah. Jalan aduh. Buka medun. Kesasar. Wah, ngono. Lah iki piye wong banjir kabeh. Pati banjir muga-muga ndang surut ngono. Esuk nimbale nang ndi jengene wong kono lho beketo. Bar sesuk, Kang. Metu ndi, Kang? Oh, goyo lip koter aku. Gampang ae. 081 dua delapan satu dua delapan satu sembilan. Wah, gedeng aku. Kancane mugul ndang waras. Sapa? BS. Ora apa-apa, ngomari ngono. Wes, aja suwe-suwe wanyep awatis. Ayo bareng-bareng DJ-nan ae karo delok Wahyu Manggol. Wasih. Iki project bisa. Asyai, goyang tipis-tipis, Kang. Satu, dua, tiga. Ras. Production. We emulating Anton Channel. Ladu itu. Wasih. Ya, singo macane Wahyu Manggol. Sulo diro lebur dening pangas putih. Ya. Wah. Kosono. Wah, macan. Wah, biji loro, iya. Wah, iya gelondong. Wow. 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 Yo man.
sabda katimbalan kula. Langgeng slira. Sapa Pradan Nun inggih Kanjeng Adipati. sakwising satata lenggah. Purwa madya usana nalika panjenengaku utusan marang jeneng sira. Keng supaya ngendhakake pakartine si Andorante ana ing desa Stinggil. Kanjeng Adipati mawon. Kepareng matur patmusih pangapunten. Sedaya dawuh panjenengan sampun kula tindakake. Kelampahan kula tumuju wonten ing desa Stinggil. Yen ngono wis kelakon ketemu marang Ki Andorante. Pangapunten dalem. Dereng kemawon kula pinanggih kalian pawongan ingkang nami Andorante sampun kapapak dening Kanoman saking desa Stinggil. Apa kaya ngono Sapa Pradan? Sedaya aturipun Gusti Patih menika. Boten ngantos pinanggih kalian tiyang ingkang nami Andorante. Dadosaken pasuwayan ingkang ageng. Malah kaporo prajurit-prajurit saking Kabupaten Pati tanpa awi nandhingi dhateng kridanipun kaneman-kaneman saking desa Stinggil kala wau kan. Ya. Kalamun Kakang Patih Kediri Wesi lan Kakang Supradan kalah ngadepi Ki Andorante slumrah jalaran apa? Ki Andorante ki mung badan sakota. Ewa semono prajurit ing Kadipaten Pati kang dadi andahanmu ora bisa bengkas karya. Nanging sing ndadekake penggalian Pati kuwi kabawah perintah ana ing Mataram. Kalamun perkara iki ing manggone kapireng dening ratu ana ing Praja Mataram ora bakal mrosotake asmaku. Lajeng kersa panjenengan kados pundi Kanjeng? Ini baik. Ayo. Bareng-bareng tumuju ana ing dina Stinggil. Panjenenganku pribadi kang ketemu marang si Andorante. Menawi mekaten monggo kula dherek kasadipun sumbu pradan jalmi wonten ing Kabupaten Pati. Pradan sawetara kakung kan. Assalamualaikum. Cangkeman. Masdikum. Menungso kaya wong iki. Kula nuwun. Monggo. Tos nek kula nuwun. Monggo. Kok badhe tindak pundi napa pripun? Ya. Pancen nganti aku tumapak ana ing desa Stinggil iki mau, pancen kepengin ketemu sing jenenge Ki Andorante. Ajeng pinanggih kalih Andorante. Oh. Ndika niku sinten? Ya. Diwanuhake wae panjenenganku pangarsa ana ing Kadipaten Pati Pesanenan mangun oneng. Kanjenge Bupati Mangonon. Bakti kula
matur Iya, iya. Ndak tombo. Mung puja Astuti wae kebak tampanon. kula pundi mugi berkahi Kaya ngono. dikon niku pepatih ana ing Kadipaten Pati Kendhil Wesi. Doropate Kendhil Wesi sungkem kula. Ya, tak tampa gawe senenge ati. Nggih. Namung kemawon kok nangke teng Siti nggih lajeng pinanggih Andorate. Pancen ora kleru. Apa kowe tepung pawongan keng jenenge Andorate? Nggih ngaten Dara waleh napa Andorate niku boten enten kalih namung setunggal. Nggih kula niki Kanjeng. Oh, Nggih. Kula Andorate, Doropate. iya. Andorate, Nggih. yen ngono tiwas kebenaran kalamun pun jeneng aku bisa ketemu marang kowe. Nggih. Nanging aku tak takon, Perkais napa Kanjeng sajake kok gipo-gipo tenan. pancen iki wigati banget. Nggih. Apa to karepmu? Lan niatmu kowe gawe gendro ana ing Kadipaten Pati sepisan. Nggih. Nalika ana kawula Nggih. kang kepengin manembah marang Gusti kang akarya jagat, mbok brangkali watu, mbok obrak-obrak. Lah kuwi lho sing ndadekake perkara ana ing Kadipaten Pati. Gletek petele ajeng takon. Perkara enten wong sing nganggo sandangan di kerudunge terus kula gegeri niku. Iya. Enten gentong teng pinggir omah terus kula pecahi niku. Oh. Jane kula niku nggih ora ajeng mecahi, mboten ajeng gegeri. Nek ndara Kanjeng Mastani niku jare kapitayan ning Kabupaten Pati, dak ngoten. Bener, iya. Kula nggih ora apa-apa. Ning sing kula karepke nek jiwit krasa lara aja jiwit liyan. Nuwun sewu. Kenapa kok nganti kula gawe gendro? Perkarane sepele. Kula wangsul saking Tegal bar matun tandur. Mulih atang-atang teng Lincah. Iya. Batine kula wong angin semripit kula ajeng gletake raga. Dereng ngantos liyep kok enten bleng. Lulang ditabohi. Bar niku brebeki meneh ana swara lawa bubar. Lawa bubar. Nuwun sewu ngoten niku ndak kakekane. Lawa wayahe bubar ndak ya bubar dhewe ngopo ndak kon bubar. Dadi perkarane kuwi. Nggih. Nalika kowe rampung saka Tegal, awakmu kesel, Nggih. kepengin turu, Nggih. dumadakan ana swara Nggih. kang ndadekake kowe ora bisa turu. Nggih. Ana ranti? Pripun? Kuwi pratandha kalamun wong muslim arep manembah dening Gusti. Nggih. Ya ta? Nggih. Kuwi wis adat istiadat budaya sing wis lumaku ana ing Kadipaten Pati. Dadi kudu bengak-bengok ngoten niku. Pancen kaya ngono. Ora ngangge bengak-bengok niku jare nek niku kapitayan ndak padha wae. Tur meneh nek umpama kok terus gentong dekeke njaba terus rai dikai ban. Lah wong teng mriki niku enten sumur gedene rapangan, mbok jebur adus ndak nggih sami mawon. Ngono ya kena ning kuwi sesuci arep manembah dening Gusti. Kudu wajibake undu. Ngoten. Iya. Undu niku napa? Undu kuwi ya sesuci kuwi mau arep manembah arep salat sembahyang. Masuk. Dadi kudu ngoten to. Ya mesti. Wah,
ngilangke najis, ngilangke rusuh. Oh, kula mboten ajeng ketuk mriku barang. Ning bakune sing kula karepno niku ngeten. Nggih. Nek sakliyane ora bengok mbrebeki napa ora ana niku. Oh. Ing ngarep wis tak kandhakake ana ranting. Nggih. Kuwi pratandha panembah dening Gusti. Kalamun kowe kok ora seneng, ya kupingmu kudu ditutupi. Dimen ora ketemu. Nggih mboten saged. Agenging kapitayan kuwi jare manggone ning ati karo sing ngecet lombok. Ora sandadak nganggo bengok-bengok nek diniati niku jane wis gathuk. Ning nganggo cara mbrebeki liyan niku ndak padha karo dheweke gawe ada-ada sing kurang bener. Nek pati tatanane digawe ngoten ya mboten bakal tentrem, anane gendro, tangga karo tangga sawang sinawak, pikirane ora becik ning marah ala, tundone dadi gendro, gawe gegering negara pati ngoten. Ana nanti Pripun? karepmu kuwi bener ning kanggo benermu dhewe. Ning ora umum kanggone wong liya. Menungso ki mbok mat sinamadan, ya to. Wong kowe ya kawula ing pati, panjenenganku pangarsa ana ing pati. Kalamun kowe ra kerasan wong Sitinggil, kena ninggalake. Yen kowe kepengin tentrem. Mapan ono sing tengah alas ning dhuwur gunung. Lah kula kok kan ngene maksude pripun? Manggon ning tengah alas Tragem ngono, sepi. Nuwun sewu Ndorowati. Kowe kok apal ngragem bareng to? Apal. Oh iya, Kancane umplung karo Nyamin. omahmu kuniran kok ya. Lambemu. Pate niki ra tanggane umplung. Oh. Munggah pangkat ra perkara negari kayu. Ning Nyamin kok ora ono ngetok blas. Mbuh nyamine wedi nek perkara. Lah niki ngeten. Nek kula kan lunga keng mriki. Iya. Niku jenenge sampean ra aturan. Lah wong niki sawah Tegal kula. Niki panggonan kula. Sing menehi bapak biyong kula. Warisane bapak biyong kula. Lho kok sampean merintah kula ken lunga niku jenenge sampean ora iso ngadili tatanan kan. Pancen bener. Nggih. Bumi sing mbok adeki omah kuwi pancen peparinge wong tuamu. Pak kula biyong kula. Iya. Sing ukir swara. Nanging karo anamu Ndorante. Nggih. Bumi kuwi kabawah perintah ana ing Kadipaten Pati ing Kabupaten Pati nggih. Nggih. Panjenenganku pangarsa ing Kadipaten Pati. Nggih. Kalamun kowe ora bisa tak tata, ya kudu ninggalake Kadipaten Pati. Mergo kula rakyate sampeyan. Mergo kowe kawula. Ngoten niku ya kena mergo sampeyan kuwi ra cara wong tembunge asu gedhe menang krae. Sakarepmu anggonmu Sampeyan pandang pengayoman di kuwasa. Niki nuwun sewu. Iya. Wong niki badakan kula, niki pangan kula, niki panggonan kula. Kula nek ten lunga nggih mboten purun. Kalamun kowe cumondhok ning Desa Sitinggil, isih nggawe gendro ana ing Pati selawase ora bakal tentrem lho. Kowe kudu ninggalake Pati. Nek kesih enten geger teng Pati, Ndorante tetep ora trima tak gagali. Yen ngono kowe wani pangarsa ning Pati. Kula mboten wani. Ning mergo sampean beda-bedano, kula blakane tak waneni. Oh, iya. Menusa ing Pati genep 3 kaya dening kowe, geger. Mula kanthi kuwi, Pripun? kapeksa aku nyingkirake kowe saka ing Karajan Pati ya desamu Sitinggil. Oh, monggo. Ngiras-ngirus rutan dadar sesembahan Yang atos-atos kajian Pati. nek pancen piteksa sekti mambara Ndorante tak lunga saking Sitinggil. Ora usah adur, joto sinotos batek diguyu kawula ning Pati. Pripun? Kuwi nggih Ngarep. Saka ngarep.
iki bintuake mati. Kok ucapku gregeti ati Dipun tampani malih Kanjeng Bupati. Mang tamake.